rodo biyen lanat bareng ana sak elek iki dadi ora sibuk banjur wis sugih ngwayahan ngono piye to kok keren ning yo ngaku kataman ora yo dadi ngono kok kuwi nom-nomane ngono dhisik ki remaki piye to remaja masa kini ayo tinggal aja kok ora sibuk ki yo kamu bal akeh nyuwun sewu napa sumuk jogi kula bal wis kok dilisik aku ki gumu piye kok 2 tahun uripku ki keserakat nalika semono ya ya ngene iki lho wis sibuk sugih iki tadi to ayo oh iya Jolono bocah ngomongan semuwe ayate kowe kuwi moro nek kene aku ngabiyanto wis kesrakane gandeng rasa kamanusan basa aku nganti lali jenenge sapa baca kok oh kudu bacaan lho baca akae sapa lali aku boyok boyok Jaya. Oh, baca ya sekarang ini gimana dia minggu guguk ya baru soal wani nyuwun sewu wong sugih kok ngambine kutipan yo ora kutil apa mikir awak yo pengen menakakkan minggat zaman saya kudu operasi kok nang online aku seseri odol esok iki berat kan bakal iki ya kuwi ya ada demo piye kok lagi ini kadang kok iki dua anakku kowe iki nek yo nek kene wis tanding anak yo ojo gak atimu bar kowe nek kene kok aku iki Mas Icis Rojo bulan Rojo tak kau dente senang banget aku karena saya benar hilang malah kosong balik ini buat aku ini lagi matur banget dari sibuk nalika semono bisa nompak karo kakak bisa melure kono iki ning karepku ki sing loro ki aja do melu yo iki ki sedulurku lanang mbok nek ora tak jam kok kepiye uripe sandang pangan biar main kene aku melu siko iso melu ngewang-wang semua tak gacet pangan gacet dapuk ora ngene lah sampean ki kok ngongkon wong loro ora melu jane iki ora kok yo aku semulane sing tak liwat yo malah tak ngelongi dhewe jujur kaya ngono ae aku ki wis ora terus dar siko iki desa jo tak kondola ke bodo tak dulu kan bancak doyo baca dolo sinangku doa Kae nek mau golek sing model kaya ngono ala wis mampu lemah ngono lho sik kok pengen undang-undang karo enek sing mbok pian bojo koyo ono sing isih gelem ngajar sibuk sugih koyo ono sing isih gelem to kok duwe kanca tak lagi komputer anak lucu tapi ini tujuannya anak ini mulu ki ombak
bisa. Boten iso lupa kene ngake prekoso. Betul. Kamu kalah wae jebul ana mitune iki ya dibuka sik to. Tak kodok-kodok sik tok. Baleni sik. Oke. Wah, kalau kita Kae lho kaya nang kene lho. Tak bijaka. Kaya nang isek iki kok ora sing turu, ana sing lemu. Ya do kawan. Tenang. Sing kawan iki. Yo, kok tak aneh. Oke. Kula mawon kok sing nganu sing iki kula mawon. Padha iki. Kula mawon kula. Kok kene sik kita itune. Pak, jadi Wes, biar ayo lu. ora. Iki sing duwi. Untune sik. Wah, untune Sagittarius. Sayang kita terus. Coba sing iki. Malah iki wis gol. Lah iki gol kabeh. Anike kopi lah. Wah, nek iki ketoke tuwa iki yo. Kena dulu panguripan. Setengah tua nek kan. Ora pemuda masuk tepat yo. Menawi tenan iki. Kok jimat lo. Sego siji wak loro. Wong sing lanang kerja dek lewat minggu kuwi apa to? Oh, Kok jimat lo. Lah nek niki wak banget yo. Niki nek tenggal kathah niki. Maksudnya satu dojo ngoten lho. Apa kok dhewe dikani kok. Iki talene kok rondo pasiran, Pak. SD. Iki aku sing satu iki kok rondo iki aku sing makan iki aku. Bapak, Siji-siji. niku mriki ajeng gawe. Enggak piye. Anu Kak jenengan gadah anak sing jenenge Ade Muto. Sampeyan ora Ya di luar. Lah iki nang kene ya Bu, kepak-kepak dadi lamben. Jurumana 5 tahun. Sing iki nggih kancane. Upama motor magic. Nah, Tata kiki. Jenengmu sapa? Kula kleteng ijo, Mbok. Oh, ngerti. Umurmu pira? Umure ngalah nembe 40 tahun. nembe aran dosa. Syarate ana saklan banggari. Nggih. Kowe nanggon aku sik enak kamarku sik. Coba tak kelongi. Kontrol. Kalau mau jajan, kudu tak takoni piye sifate ngono kuwi. Ini syaratnya kudu jajan sing kamar. Ya ngoten niku kok kula ngomong. Jenengmu sapa, Mang? Kleteng ijo. Oh, sing kae. Kula kleteng abang, Mbok. Oh, kuwi sing jadi lewat iki. Kleteng jiru. Oh. Sing kaya dhewe lho, Mbok. Layu nek layu. Nek kaya Vespa. Ya kok kaya pekpan iku kupun wis salah. Saya dulu. Oh, sadile. Ambak-ambak kaya pekpan iki nek motor tuwa nggih sogun kok. Oh, sudah pas. Sogun semua orang tertegun. Wih, kenapa? Ah, sapa? Kula kleteng ungu. Oh, ya coba kan. Mangkamu nek jangan pemainnya. Pot ya. Pot lebih cok. Sesuk apa? Kleteng janten. Oh, kita kan digaya-gaya. Ya ini. Aku kuwi menggur dadi orang
Utang. Pas kondo karo si anak si. Belum dhisik sing tuwa dhewe lho, Mbok. Aku sing tuwa sih. Yo ora iso sing tuwa. Baru anu. Sabar. Kowe aku saking makle bolak teliti. Carane cerita aku gampang kok. Ngomong. Mulane yo iki dua jualan tenan. Aku nek nesu lho. Nek nesu kita asline pemain bola. Ya, aku biar dirimu Betul. iki kasunyatane upah nek aku kaman ngomong berapa siap oke. Ini muka kita kok dokangan perawan. Itu pengen modal saya, itu pengen duit kita disukai neng, yang duit. Cuma dong kita kok kompor-kompor. Aduh aja. Aku jadi apa gue mantu senaknya, terus apa aku seneng, terus gue mantu. Pulang. Ajak pijet yo urut. Aku gue mantu si pagi lah, aku gue mantu senggol tuh, juga dia belum, ungu ya belum, ungu penyok. Kalau mantong yang kowe. Ora kapi yo. Ya nek kowe iki cocok karo monggo. Dene ora yo aku kok iki mau perang sarang. Kula riyen yo, Mbok. Kok sing kabeh rumah kepikiran malah bujuk. Nafsu tapi apa iki dia ganti gawe lho. biar marani. Mbok mau lagi sithik. Yo. Piye? Belajar siji ning urane diutangkan aku ra bisa nopo. Kok ngerti mawon? Ya aku mereka wis Bayar ditawar rasa misi sampe sing. wong nyatane ngono kok. Kowe dipake. YouTube. Oh. Di. Nek wong melu iku kok. Saya enggak. Gua nek bono tak ini tuh. Kok tak betul ya? Ora pakai. Kadang mogok katen. Wes kok tak bener. Boten lho. Ya, ini kak ini. Kan disama karo anakku bakti. Ada Suparmin. Lihat dokter aku. Hei. Pajake latihan. Pak Magono nanggap larang-larang lho. Abang ini udah masuk medun ya, Pak. Tuh,
aku siap nampung lho, Mbok. Oh, iki perkara dagang. Mas kawinku sesuk paling sak kresek. Ayam. Kok dadi mundur. Kok tak golek meneh. Oke. Terus bolong bukan. Iya. Sing derek lho. Apa pilih sing demung nyaron? Aku kuat kabeh sing bendina jamu. Aja ora sing doang. Nek sing ngomong kanggo kowe wis kampung berdiet. Ya, aku kan. Ya ini yo. Yo wis mati to kowe yo ora apa-apa golek liyane. Wis yo pokoke terus tengok. Aja tengok. Saiki ada ilmu istilahnya lagi ayu ning ketoke padha dalah. Ini ora apa-apa kok mbok menawa terkelui. Putraku pilus, wis kena ilmu kantang pilus, wis iki halus. Pancen dijujuni. Aja nangis, aja gila. Mbok menawa engko ana sapa sing seneng karo kowe. Sapa kowe boleh? Ini ada semua wae dadi abang kabeh. Dheweke nyebut ke gule langsung imane digedhek. Ayo, amare kaya sing kuwe. Iki masih ada dia. Sing dicoba niki adik kula niki riyen. Kula keri dhewe mesti ditampa. Oke, ora apa-apa. Tak sini. Ya. Yang rasan guyu. Ya. Mau ambilane lumut piye to? Bocah kaya ngene.
senajan si penting jambon pimpinan dan aku ngelakon iki ora Ura-urane yuyu, ini urane kakak. Podo. Wis aja dadi akimu. Iki lho tekane padahal nek mobil itu susu panter lho. Jadi pantatnya bikin gemeter. Ngono ya ora gelem lho, Pak. Wis. Ono ora do wis sesuk tak goleke. Pon. Wis aja. Bok, apa itu, Bok? Anak iki. Sudah saling bro. minyak wangi. Kamu apa? Ora. Mau tenan. Mbok, dereng siram kok jenengan. Oh, untukmu. Tak mangkon juga. Tak goreng lek kenyake nang ndi kan. Iki apa ya? Kula nuwun. Ini dokter rambut. Betul, Mbok. Mbok. Wonten tamu. Tinggalane wonten tamu, Mbok. Sandang kuning iki. Kenapa kan baca dulu? Terus apa? Kelenteng kuning. Aku dulu. Sampun lho, Mbok. Iki mbok rondo. Keras pasti panas iki. Yo kok rondo pasti rapat. Aku bapakne. Oke, Kak. Makane lek dadi bersih kok. Tolong mesti dijapuk mbok rondo sesepat kula bapakne. Jangan pulang salah. Cukup bayar anak sepisan meneh. Arep apa ki mau? Muga-muga. Aku kuat banget. Ini. Kabeh mau ki
Mane ambune wangi. Ya kok kowe ambune reteng koyo ngono kuwi. Ya. Tak yo mas ganti. Kulo benang. Terus Dari aku sing belum sapa ora ada dhewe sekolah yo mau dhewe nyetai demo. Mau Mbak Yu kula kon sami mboten. Mbak Yu kleteng-kleteng mau. Ora Kleteng ijo. ora ditompo. Mboten ditampa lho, Mbok. Nek kowe ora ditompo. Mergane lho. Bareng kok cobi lho, Mbok. Kok cobi rumiyin kok. Nek kan kok kali wae. Tak sanoni. Boten, aku pengen munggah gawe karangan belanja rumah lho, Tak Mbok. sanoni. Kadang mantu kon itu penak lho, Mbok. Pinter. Jangan pinter Nun rasa. sewu. Dengan kau iki lah training lho kok buka-buka dengkul fotografi. Dengan ngopi dengan tinggal ini. Ampun sesuatu kok anu ditolak. Bahasa sundile kok Ora ada tahu. Ya, marah tadi. Atau level. Saya memang bagian kebeli kayak sugi kok, Mbok. Ini kunian bagian gambar kata-kata semua. kali bapakne mawon. Tenang. Kok tapi to, Mbok. Nyuci aku mbok jenengan rabi ngedak menika kan kan mesti rabi viral. Mesti asli napa palsu? Aku dengan karo sapol. Derang si putra. Malah lucu ini. Kita apa lho, Mbok? Rumah. Kamu piye? Udah. Amar dulu diri Ben apa mati yo kowe. Ben terus. Ora mbok ora apa wis ben. Ora ono ditonton karo piye? Sampeyan arep bunuh diri. Wis terusno ora apa-apa. Ya, siapa sih?